Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Jai Sragen, Lur. Piye latihan, Lur? Wis tangga nada wis. Terus tangga nada mayor minor. Chord. Terus latihan main nada di mana saja. Wis kabeh, Lur. Dari di dalamnya, Lur. Insyaallah, jan insyaallah pasti jadi profesional lo. Pokoknya iso main wis nang ndi nggon iso lo. Nah, enek pertanyaan lagune apa Mas sing rekomendasi nggih latihan lah kan itu kan. Cara disemese itu lo. Rekomendasi lagu sing nggih latihan ya nak kanggoku. Jadi latihan ini lagune sing paling disenengi lho. Pokoknya mesti enek lagu salah siji apa salah loro sing lagi disenengi banget. Nah. Dibedah wae, kuncine apa? Googling sih gak masalah. Sambil dipikir, misalnya googling kuncine iki kok iso iki ya. Nah, sambil dipikir seperti itunya lho. Ya kan? Karo di simak terus video ini mengenai pindah nada tanpa transpos, mengenai tangga nada. Video ini nang kene kabeh nang deskripsi ya enek lho. Nah, lagune rekomendasi pertama lagu sing paling disenengi lur. Nah, sing liyane ya lagu-lagu sing kuncine lumayan enteng lah. Lumayan gak ribet lah monggo. Misalnya lagu nah Didi Kempot ya Kalung Emas, terus Pamer Bucu. Ini lagu ini kuncinya meh podo-podo lho. Chord-chord ini meh podo-podo. Paling-paling lompate enek siji loro sing beda lah. Lompate chord maksudnya. Terus lagu ini Bang Haji Rumah Irama wis akeh sing podo lho. Kote dari awal-awalnya podo, gue mungkin nang tengah no, enek 1-2 kot sing gitu. Nah contoh-contoh nih kaya apa, ya kan? Contoh-contoh lagu nih, main ini kaya apa? Nah, ini video nih, disimak lo ya. Nah, ini lagu sing mayor ya lo ya. Wis ben-penak maine C wae. C sama dengan Do, oke. Okay? Nih, ngurak-ngurak meh podo. Iki lagune Didi Kempot sih ya. Ya. Yeah. Dandut iki cara dandut apa cara koplo? Dandut ya, oke, okay? Ben-penak ya. Coba ya. Sol. Nah, iki Kalung Emas. Terus misalnya Banyu Langit ya. Engko kuncine meh padha. Padha. Suara angin, angin sing ngeritu ati. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Boleh ini lho, oke sih ngumpet dong. Layang tangan ya. Misalnya layang tangan ya. Layangmu tak kok wingi kuwi. Wes tak ojo apa kalepean dirimu. Thank you.
lagune Roma. Lagune Roma iki meh padha-padha lur. Betapa hatimu pada dirimu, duhai kekasihku. Terus mana ya? Terus apa nih ya? Terlalu besar sayangku padamu. Rapalin lagi lor. Nah, wih lagu-lagu ini unuwi, meh-meh podo lah lor. Oke, ngoneh lor ya. Lagu-lagu rekomendasi pokoknya sing disenengi sih, sing disenengi apa dibedah. Ngono cepet lho, nek lagu sing disenengi iki cepet ngono lho. Terus lagu-lagu sing kunci-kuncine gampang lah. Sing gampang meneh lagu Jalan Goyang lho. Jalan Goyang iki kuncine mek loro. Kuwi nek maine la karo sol. Jadi mainin lah harus sol. Mis mainin nang ngendi wae, A misalnya A ne ala ya, la ne la anang A lah. Apa salah dan dosaku sayang? Nah, ini main A. Mun main D, la ne misalnya D. Salaran dosaku sayang, la la la. Aku rapal ini kilo. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Nah, menurut lo, gempa kuncin lo rotok la karosol, gula alik la kalos karosol. Nah, lagu Jalan Goyang le, dan bawa enak apa lo? Oke lo, menurutku rekomendasi nih, ya jane. Sing penting iki seneng sik lho. Lagu sing paling disenengi iki nak kuncine aku mbiyen. Jadi lagu sing paling tak senengi iki tak bedahno seneng. Dadi semangat ngono lho. Ngilangi bosen anggere sing lagu sing disenengi. Terus lagu-lagu sing gempang sing kuncine enggak lompat-lompat adoh banget lah intine ngono. Oke, ngono lur ya. Selamat belajar, pokoknya belajar semangat terus, otodidak ora masalah. Otodidak iki saiki pemain otodidake belajare saiki luwih gampang lah lek ngarani mergane saiki fasilitasnya ada. YouTube enek, googling enek dan segala macam. Pokoke semangat mesti iso. Sune lur ya, standby terus nang channel Jai Sragen, aja lali subscribe, like, comment, share. Tilik-tiliki video neng deskripsi terus nang kene iki. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.